kiri. Lah kang kiri kenapa? Apa lara? Kang kiri dicekel. Wong KPK. Kan? Yu benek yaene kok wis wasul. Saking paken niki wau jam pinten. Yo. Kang Kabul. Niki wau pun wasul kula. Nggih, biasane pun kula wasul iku jam 8. Niki wau jam 7. Alhamdulillah pun telas. Dagangan kula terus wasul ki mampir niki lho. Mampir ini jenengan iki pas jenengan tengempel. Oh iya wong. Kae kuwi yo nek esuk ngopi karo udut ngene iki yo. Wis dadi 45. Najan urung sarapan nek wis udut karo ngopi lho sajae pun wis padang. Nggih leres ngoten. Kang Kabul. Iki kene pasar rame ya Kang Kabul. Rame apa to yo? Padha ngomongne bupatine awake dhewe kuwi lho. Kang Kiri. Lah Kang Kiri kenapa? Apa lara? Kang Kiri dicekel. Wong KPK. Kan? Waduh. KPK kuwi apa ta? KPK kuwi wong sing nyekeli korupsi kuwi lho. Lah sadurunge Ponorogo ana kasus to nang SMP kuwi ya wakeh kuwi kecekel kuwi kan. Lah sakniki Kang Giri kok kena kasus kuwi digawa KPK jane Kang. Iki isih disiliki lho Kang, isih disiliki. Wah, kok disiliki kuwi to? Kuwi lho Kang sing dicek dianu kuwi lho. Apa jenenge kuwi? Kuwi diselidiki ta. Wah, iya. Nggih Kang kuwi cek diselidiki karo petugas ngono. Kira-kira kuwi cara kasus bab endi wis genah apa urung? Soale apa? Ana pasar kuwi sok salang surup berita kuwi diimbu-imbui ngono kae. Wong aku mbiyen tau ning pasar. Ana tangga desane ula gedine, ula tali picis. Teko saking desa dionone sak lengen. Teko pasar ya malih sak pupu. Kaya ngono kuwi. Ya tapi kudu disaring tenan. Setahun pasar itu musuh wong akeh emberane. Tapi nang HP wis enek lho Kang. Ana HP wis akeh berita-berita bab Kang Giri digawa KPK perkarane apa kuwi promosi jabatan apa mutasi ngono kuwi lho Kang. Waduh. Ana wis di media ketoke ya apa ya tenan ya. Ya muga-muga ya iso luar masalah ya Kang ya. Pak Kiri ya merakyat lho. Aku ngerti dhewe tanggaku ku mantu. Lah pas enek iring-iringan buka kiwah karo Pak Kiri. Liwat yo becek lho Kang. Oh, lah iya, yo apik tenan yo. Iya Kang tenan. Ora ngapusi tanggaku dhewe kuwi tanggaku dhewe. Arep piye-piye kabeh iki yo terah pejabat. Lho, iya. Pejabat saka desa teko kabupaten kuwi malah kudu sing ati-ati. Ibaratnya mlaku nang pucuke riwuh keblese titik tenan. Malah kecubles dhewe. Lah iya to Kang. Kek piye jane Kang? Yo piye yo yen kudu dilakoni.
adile yang dilakoni kaya pihak KPK ku yo ora angger nyekel ora angger nangkep kok yo saurunge ya disilikidi lah melu ta silikidi wis diselidiki dhisik wis di saurunge wis dipantau duwe mata-mata telik sandi wis jelas tapi ya muga-muga kabeh kuwi kena dalan sing apik kutane awake dhewe Ponorogo mugi lestari sae nggih kang kula nyekseni mugi-mugi ya dados kutha sing sae saklajengipun sedaya masalahipun sae ngono betul ya wis Kang lek ngono Kang aku tak bali lek digoleki anakku sesuk pun enek berita neh nang pasar pas aku lewat sampai nang njaba engko yo tak mampir kan tak kabar-kabar ya wis yo oke yo matur suwun yo